kowe mrene marani aku? Kowe wingi iki salah paham, Beb. Salah paham piye? Wong wis jelas-jelas nek ngarep moto kowe berduaan karo Sukarni. Sik go tak jelasno. Wes menang, ora butuh penjelasanmu. Bener nek wong lanang wis ngerti salah, ora njaluk maaf malah menang ae. Lah jare nduk kon meneng mau, Beb. Maneka dadi wong lanang ki sing peka. Niki lho dadi wong lanang. Meneng salah, omong salah, apa-apa salah nang muatane wong wedok. Weh cepet cuk. Weh cepet cuk. Wis out kae lho, silak urip neh engko. Weh tol menotol. Lah gage. Alah urip neh tenan ra kae engko. Walah kurang 3 detik dan gage cuk. Wah, ya ampun nani. Bocah iki nak sedina ora dolanan game iki tangane kiting bangsa. Lah ganggu iki ya. Kowe nang ndi to kowe iki? Warung tuku tape mitrasi, Kok iki lha apa? di kolak, buka engko sore. Bener nak koclok kowe iki. Mosok tape karo terasi dinggo kolak. Lho, saiki ra genah. Mula go dolanan game terus, kali-kali maca TV, ben nambah referensimu. Oh, alah. Bener nak bocah koclok. Mosok TV diwaca. TV ki yo didelok. Lah kuwi kamsutku. Ya wis lah, kebudal ngomong bi kowe ora ono bare. Karmu. Aku tak mat ngejek sik Mas yo. Sik. Aku rasane kok pegel-pegel ngene yo. Aku pijet dhisik ah. Oh, alah kowe iki wis nang omahku ki numpang kok malah lunjak ndelok sing aneh-aneh. Ngene lho. Menurut pituture Mbah Tomo. Sik tiba. Menurut pituture Mbah Tomo. Tamu kuwi adalah raja. Lah aku nek kene kan tamu. Otomatis aku ki dadi raja. Oh, alah jangkrik tenan. Yo wis kono, Jan, turu. Tenan yo. Barang tamu gua tel. Lho sing kene. Bocah iki. Nek mau kok yo rampung dolanan game, ra ucul matane iki lho. Masalahmu apa? Aku marep tuku terasi karo tape. Lah iki Ndi ndelok. nyok nduk delok iki dingeti. Ya wis ndi gorene tak cekele. Bleh. Ini bocah iki. Badek. Kok Jajal lho, ora percaya. ya pusi berarti iki. Gosok nduk tuku. Ndi telapene jajal. Nah. Kinjur-kinjur. Blenyek. Ya bosok mesti. Nah, yo wis aja ngono ngono. Ya ndak gaget ya pusi kowe. Ngene lho, Beb, sing sak bener iki. Aku mau kan lewat. Jadi celuk Dik Sukarni. Kon ngiwangi duduk gembili. Lah, aku kan kesel. Aku linggih. Lah wonge melu linggih, terus aku ditawani umbinan. Padahal aku kan poso. Halah ngapusi. Wong nang kono mau ora ono ombenan ngono kok.
Kan lagi ditawani, Beb. Durung dipekno umbenan. Alah, tetep ra percaya aku. Ya wis. Piye carane ben kowe iso percaya karo aku? Aku percaya karo kowe. Tapi kowe kudu push up ping 1000. Ya wis, tak lakoni. Tapi bar kuwi kudune kowe percaya ya. Yo. Oke. Ji. Ro. Lo. Bat. Burmini kasihku, aku cinta kepadamu, aku sayang kepadamu, duhai Dek Burmini. Kapan to Dek aku iso nyanding sliramu? Saben dina kok mau bisa nyawang fotomu lewat HP rasa. 998 999 1000. Aduh. Loyo Beb. Ya wis, saiki aku percaya. Wes kono kowe mulai. Tak metu. Oh alah, jangkrik malah ditinggal mlebu. Tumben dhewean. Pasanganmu ndi? Gondol garangan kono lho. Lah kowe iki nentang gitar, apa ngamen nang ndi lho? Ngamen diasmu sempal. Kene iki meh manggung ning Potro are. Kowe yo manggung? Ya nek sing ape ndungokno kowe manggung. Kowe iki malah ngece wong. Ngene lho. Menurut pituture Mbah Ngadiman, aku kuwi calon musisi terkenal. Sing tak percaya. Jajal kowe meh request lagu apa? Gila adil atas bimasahar udah bis masar. Stop. Janjane iki nyanyi apa to? Lah nutupno requestanmu ngono kok. Endi ya? Aku urung request blas ore. Lah mau. Selamat buang. Iki kan akune Nisa Sabian. Oh alah, ancen kucluk cah iki. Jangkrik malah turu. Ya wis lah tak mat ngojek aku. Pesan es campur siji ya. Wah, wedhus. Wong turu ae nyusahno wong. Ngomong apa emang? Ngene lho, menurut pituture Mbah Tomo. Yo kok tak tukokno es campur. Batur. Ya kowe nduk kene tekomu kapan, Jok? Lagi tekan Parjo wonge. Tak takoki Parjo ra kowe, Truk. Lah aku ndungu are. Ora oleh nyaut. Rek kae. Wis. Padu wae, terus. Terusno. Iki teko. Kowe bar kon ndi? Wonge iki lagi bar tuku kuwi lho, terasi karo tape. Sing tak takoki kuwi beleng clok, koclok. Iki to, tuku tape karo terasi nggih kolak. Ndi njajal? Mau ki to. Tuku tape karo terasi mambu. Goblok wong iki. Tak jajal.
Ijek badik nu kok. Wah, ora toto enak tuku. Jalan to. Yo. Ya posisi karneh iki. Kocluk. Sing jenenge trasi. Ning endi-endi nggon kuwi ya ambune badhek. Ora kok pehne ambune badhek kuwi bosok. Paham? Tapi ini mau to blenyek ora enak. Uje blenyek no kok. Loh lho. Kok iya, wah. Brenyek iki. Celok. Kowe celok. Sing jenenge tape kuwi ya encen blenyek. Ya Gusti. Kok iso kocruki koyo ngene? Kowe mbiyen sekolahmu ning ndi to? Waduh ngono lho. Bek. Ah, aku yo ndiko. Wis Aneh. agak ketirai. Guyu go. Aku tamat ngojek sik Mas yo. Sik. Ini lho. Aku dek rasane pegel-pegel ngene ya. Aku pijeti sik ah. Iya ngono ya. Iki wis arek. Lembah. Lah piye? Piye ora apa. Oh, ngono kok, Cak. Bener apa ora? Bener. Ya wis, tak bener kok. Masuk. Tumben dhewe. Lah pasanganmu ning ndi? Gondol guarangan kono lho. Lah kowe nentang gitar, apa ngamen nang ndi lah? Ngamen gundulmu sempal iku. Kene iki meh manggung ning Potro are. Kowe ki ape manggung? Yo anek sing gelem ndungokno kowe manggung. Yo udan barang ngene iki. Yo Wah, yo sang jaran wedhus. Aduh, mak, aduh. and action. Walah jangkrik malah turu. Ya wis lah tamat ngojek sik aku. Nitip es campur siji ya. Walah wedhus. Turu nyusahno wong ae. Ngomong apa emang? Ngene lho, menurut pituture Mbah Tomo. Amplok tangan.